Linda nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini sayangku. Jumpa lagi di channel keluarga Aris Manise. Sis. Di pemirsa, kita sudah sampai di Terminal 10. Dadah. Kemarin mau pergi ya. Kemarin mau ikut Linda ya. Ya. Naik bis ini mau. Naik bis itu mau. Itu loh bisa mau gak? Ain sini aja. Ini ngetar ke ibu pemirsa, ditemenin sama Mbak Erna. Soalnya dua motor. Omaku, Menden. Kemarin soalnya mau nganu di kangen. Ya tak pengen mulai sanggitku dari bodoh sisa. Cepet. Nah, terus bareng tapi gak gelem pokoknya hari ini harus pulang. Soalnya tiketnya juga enak, yuk kudu enak pokoknya. Ya jenenge ndere kang bojone Iya. Ikin jalan nih karena di Jakarta nih. Mau ke rumah bapak. Satu tas. Semoga selamat sampai tujuan. Kemarin mau naik. Ini roket ya. Terminal Cepu sak nyapi yo. Ini nggak mas? Ya pasarnya di sini. Ya pas di sana ini. Maaf ya, gak bisa mampir kemana-mana soalnya ibu di sini cuma 2 hari. Soalnya ibu apa neng luar negeri nih, apa neng Makau ceweknya. Sementara pengen Jakarta. Jadi sementara di Jakarta saya ngurus KTP, ngurus apa, terus ngurus paspor gitu. Jadi insya Allah nanti kalau pulang lagi ya mampir-mampir. Kemarin sebagian sudah mampir. Kalau masalah panggilan Ninda itu ya gak aku ngongkon pemirsa, aku jalukane aku dhewe ngono. Aku dhewe gak rati apa? Priok. Sebenarnya Priok. Heeh, tapi kok jam 1 bengi tekane kok ngedel apa? Lah budalnya jam Setengah 12. Ntar nomor piro ibu? Milih bu nomor 4. Betul nomor 3. Kak, Kayak makan loh bu. Makanya ono to? Ono, Pak disuwek, Pak disuwek. Iya, biar aku naik untuk sekali. Mas, Nek kok Jakarta gak entuk tiket. Langsung iku kartu makan. tujuan Nah, aku biar dia menembak bis Herianto. Oh. Nek Mas Eko apa ki? Buka Mbak besok apa? Herianto. Haryanto. Ini enggak ono Haryanto. Oh, Andoyo. Herianto kayak kuning bu. Oh iya. Kemarin mau naik bis tapi saya hijau jirine. Alah. Iya nek bis. langsung ke pria lah. Enggak ya. Padahal di suamu naik Pulau Gadung adanya Mbak. Iya mau sih tuh. Oh sebenarnya udah tak kasih bu ini Pulau Gadung. Enggak mas, sama aku Prio, aku kejauhan. Oh iya tak cari mah. Oh Enak. bu kosong. Aku ambil uang loro. Saya lupa ambil uang loro. Berangkat jam berapa itu? Setengah 12. Lagi jam piro? Sementara niku lho apa karcese entuk is ayam. 10 saiki yang Iya cek suwe kau. orang ngenteni timbang dinteni. Heeh, lah iya. Tapi bisa wis ready ya. Wes, iki tapi kok ning kene bisa. Sing Pulau Gadung sing ae. Kok sing Prio sing beli kene. Lah bisa enggak dinggone wong loro tok. Perlu Gitu. kok kono dhewene ono nek kok teko Bluro ya, Nek. Bluro nek Kok nang sepuluh kembang. Ayo beli-beli nek. Ayo, ingin nek awalnya kok kono beli buka sah saiki dikene pikir beli-beli wae. Iku pasar iku lho. Nek mau ya nek beli. Mentah iki cek ijo. Belum dia mentah kan kono mateng. Iku lae lho ning Kok akeh waktu loro kok papamu. Belum. Gak masalah gak gelem mureng-mureng. Go apa anakmu? iku edak to mlaku edak. Enggak. Iya ono juga wis beno lah. Paling kok ning desa dia. Lah numpak motor kok aduh
Gue di ini kan yang sebelah kono. Sebelah kono sebelah kene sih medune. Mari kan dalu, Bu. Gue ngadeg jejer. Iku mosok sepuh sih aku. Terus aku takok. Pak, niki leres sepuh, Bu. Jenengan waos iku lho, Bu, terminal sepuh. Jek gak percaya, Bu. Lah terus piye iki setengah loro e? Ndak naik bis aja nih ndak kalau mana jare. Oke. Gue nangis malah mau nangis. Udah pulang ya, Dek. Kan di rumah Mama ya, ayo. Udah Linda. Udah pating kerendeli mahrin kowe. Rendang di ini, makan mie, kopi, makan ki. Marak tenang kan. Ya, sama Mama ya. Kamu tak habis ya? Ya coba nggak nampak bis ya. Salim Mama sih, salim Mama sih. Salim sih kan mbak bis, salim sih. Udah deh mari. Sayangku, tinakku naik bis. Benda. Jam jelurune kok ngono lho, Bu. Kayak Rida tuh. Rida nangis. Ngono kok kono lho gak apa-apa. Wah. Jam jauh, Dik, jam jauh. Ya. Mantap. Oke, Linda. Mantap ya. Lagi mulai, Pak. Mantap ya. Yes, ini kayak film kasih. Main kan? Pulang-pulang sampai ya, Bu. Tadi Bu ngabari. Bu, hati-hati, Bu. Linda. Susune lho. Pemirsa dilanjut apa ngejar sambal kalau ada pemirsa. Soalnya emang aku gak belanja. Soalnya aku kalau main jam 1 pemirsa. Toko belanjanya harus tutup. Jadi aku nanti mau pecel lah saja. Ya aku udah sama pecel dari maknya ini. Terus mau tuku jambas. Jambas itu sahur digoreng. Simpel, kedengarannya tuku. Oh, tomblok hujan. Mari Nelu. Lagi apa? Melukis. Melukis apa? Melukis apa?
Itu gue masak ide, rat dolanan ide. Sentil gue kan. Rat dolanan. Gemes aku bikin. Gemes aku bikin kowe. Dikit ya. Kudu nyokot ya pemirsa. Mamaku, sayangku, anakku. Iya, dijiwet aja. Aduh, gemas. Gemas. Aduh sakit deh Marin. Aduh, sentil ya, mama sentil. Gimana mau mami sama apa? Kilo, tambah sak menit lho orang nggak mau tenang. Ngomong nggak rasa tuh kono kok nyanyi. Lu mau masak sambil kayak nek nganu. Lah jute nenek kayu ora gelem kok. Ale jane aku golek Ada ale. Ndak ada mercon. Mercon Marin con gedhe con. Aja ngono, Adik. Dik. Balekno apa ra? Kena mata. Ini karo goreng ndek pemirsa. Gemes sama orang iki. Ora iku jian tenan kok. Amit kok. Mami, ayo tuh. Ojo kena mata sakit kok di mari matanya. Ya. Tapi nah, ini kok juga ngomong kusuk. Ndoke kae. Oke, gorengnya dadak ya pemirsa. Hari ini udah lapo-lapo nih. Jadi tak untuk wae emang. iki ninda tekan dia. Gak ngerti lah. Tahu aja ya gak roh wong. Semoga selamat sampai tujuan. Amin. Dungane ya pemirsa. Dek Dik Marin nangis, golek Nindane. Nindane ya nangis. Padahal nangis rong dina ya wis kolet ya. Dia bapakne yo katane Mbah karo putu. Pasti ada yang tanya, "Oh, kamer ini pasti." Kompor. Mandi. Oh, kamer ini pasti, tapi yo dibayarane pemirsa yo. Waktunya tidak banyak. Wis cara mono wong ape budalne pemirsa. Aku besok apa gak ngerti. Aku ape mengung aku yo ku iso nyebut butuhane. Apa sih? Umup ke bintang. Hah? Umup. Dik ojo ngono, Dik. Kene jane yo cek ngongkone kok ning kene, tapi pineh Ninda wong ae wis Jane wis tak paksa rene ning kene. Sing dipaksa malah aku diseneni. Terus piye neh ya pemirsa? Kok ora gelem ngono mboke ning kene. Mesti ada. Terserah kalian mau berbicara apa tentang aku. Yang penting aku tidak seburuk apa yang kalian lihat. Yang penting aku ngonten yo apa enaknya ambek keluargaku. Ora ninggul wong liya, ora ngendu wong liya, orang ganggu wong liya. Pedes loh Dik itu. Terserah kalian apa yang aku apa ae. Dugong lah sing. Apa? Memang aku yo seperti ini. Iku pedes Dik Marin. wis ben-ben kok nek ben roh rasane kok nek anu Dik. Arep goyak apa wong arep goyak wong pedes kok so bermami barang.
Kok banyune ku pas bubuk ini. Iki ya, tak gue ya. Saya mati. Awas, awas. Awas. Panas sayang. Iku dipen wis mlebet terus, Dik. Penai berarti. Kan meduk. Penai. Ya ora, guys. Maksudnya kok wis ude. Wow. Lah ya mesti iki dipenai didek engko. Ngono yo kena. Ayo mandi ya. Iki pemirsa dede sik, oh. Dek mari, dede dulu. Oh. Malu. Apa? Dik nek monteni sing pinter adik, iki kok Wow. gaya cara aneh-aneh. Malu, Dek Marin malu. Tunjukkan kepintaranmu. Warna apa kuase? Iya. Merah. Ninda neng di. Ewe. Opik. Oh, numpak bis. Epik. Amat. Atasnya bocah 2 tahun pemirsa sakmene ya wis pinter mangsane. Masa bocah 2 tahun iso sembarang dengan kan yo engko bocah ajaib. Ajaib wis dadi sambele. Wis karek gorengan, kerupuk wis ada. Sampai wis di Mandi ambek ya tak dici ya. Sebenarnya miris sekali pemirsa melihat komentar-komentarku, tapi sebenarnya pengen ngono. Wis adi wis percaya awake dhewe ndi Gusti Allah. Ngono ae wis. Kadang dadi wong yo kesel. Lha piye nek Ora piye-piye yo di ngono. awake dhewe punya Gusti Allah ngono ae lho. Nek aku berulah mendowong ning konten. Nganu wong nggih masalah terus dene yo koyo apa. Gak apa-apa awake dhewe ndi Gusti Allah. Nandur darang unduh ngono ae wis. Sedih aku jane ndelok komentar-komentar. Kan ngerubah piye lho pemirsa mau ki yo mangan sewajare wong mangan lho pemirsa. Kadang kok yo bangetan. Tapi yo piye nih pemirsa aku wis matur suwun semua penonton sahabat Manise. Saya wis support dalam bentuk online komentar. Bunda piye? Insyaallah aku kuat. Wis tak awake dhewe ndi Gusti Allah wis. Tidak kuat aku tak melambaikan tangan. Kayak ning film dunia lain. Iya, kita roh Mas. Wedi aku. Biyen nangger malam Jumat ya. Heeh. Simpel ya, cuma sambel. Iya. Udah piye, kita masakno sing kanggo nek mau yo Muhammad. Sabar, legowo ikhlas tenanan aku ikhlas lahir batin pemirsa. Tapi kadang yo pengen delok komentar gak delok. Mam. Iya, aku mampir kene mandi sik. Aku dolen sego cahku iki. Ini maam. Ayo saya. Sego di mangan esuk deh. Oke. Maam. Kilo, karena sekotok kilo. Oh, so ndak mesti dader nondo. Iya, engko ditegekno lawo mama. Dek. Aduh, bapak saya. Dek mau, Dek. Ndak mau. Dek. Ayo mama. Ini pangan wi. Mam ambek apa engko? Bakso lele apa? Kayak di ini kok mangan duduh ambek sate. Jare sate tak badhok aku dhewe. Lah wong wis dicepakno pemirsa. Iki karek wong sing pe mangan to, cara ngono. Sing penting wis tak cepaki. Gak didilikke ngono ya wis intine. Percuma wis ben. Sing tak pangan yo dipangan wong sak omah pemirsa. Meskipun kowe ijek sapa sing gelem mangan yo monggo. Sabar poso sakit. Puasa kan. Mandi Jalan-jalan ngabuburit yuk. tak yo. Ayo. Ambil setting yo. Kalau rimput nak dipene makan dalam nak tambah ngicir. Kenapa nih? Wong omah yo wis enak aja enak.
Tapi ya wis ini. Karek nglakoni. Ikhlas. Insya Allah ada pelangi setelah hujan. Ada pelangi. Ya. Mikir ini. Ya pemirsa, kita akhiri semuanya video ini. Mau mandi, kita mau jalan-jalan, melihat suasana desa Menden Rejo. Fresh otae, kita melihatnya beli makanan terus termasuk hiburanku pedes sendiri. Latihan pedes ya, Dek. Enak. Cah iki ngene pemirsa, wis bar didulang jane iki mang. Gumun aku malah seneng nek mbok diseneni wong. Anak ora kopen. Nah. Iya rasa dibahas, Dik. Kan sabar yo wis kasa dibahas. Jeneng wong ini yo. Pengen dilejeni. Bunga tuh kesel aku. Ayo. Dolan lomba. Ya Mimi, ambil minum yang kecil. Ya pemirsa, kita akhiri semuanya video ini. Mohon maaf jika ada tutur kata dan berlaku yang kurang berkenan dari pemirsa. Ya, ada berkenan nih. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami keluarga Manusia. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Awas beler lo tangannya minggu.